Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya nderek lan pitados ing Gusti Yesus dados murid-murid dalem wonten ing situasi lan kawontenan menapa kemawon panggah madhep mantep nderek Gusti saklawase. Iman kapitadosan kula panjenengan nggih tanpa miyur tetep kuat teguh awit kanthi iman ingkang teguh kula panjenengan kepareng nampi rahayu saking Gusti. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah para murid dalem dipun tuntun dening Gusti Yesus piyambak kados pundi kawontenan ingkang sak mangkih bakal dipun adepi dening para murid. Mirungganipun magayutan kalian tantangan anggenipun nderek Gusti lan pitados ing panjenengane. Kula panjenengan jejering umat jaman menika kaajak sadar bilih iman kapitadosan nderek Gusti wiwit sakawit pancen tantangane ana. Tantangan menika ingkang ngantos jaman kula panjenengan tetep wonten. Injih menika kathah tiyang ingkang boten remen utawi mbok menawi nggih ajrih utawi mbok menawi ya intoleran tumraping kekristenan. Mila kula panjenengan kaajak kados pundi setya wonten ing ngarsa dalem Gusti lan pitados ing panjenengane mirungganipun yen anggenipun kula panjenengan ngraso agami menika ancaman lan tantangane kathah. Sacara umum wonten ing negari Indonesia ing tanah Jawi langkung-langkung bab agama menika sok-sok sing dadi akar perkara. Intoleransi, radikalisme, fanatisme antar agama ingkang kadangkala marai ora rukun siji lan sijine. Yen kula panjenengan tiyang normal tanda kutip wong ngraso agama menika lak supaya uripe dadi luwih apik, luwih bisa mujudake jejering manungsa, bisa ngetingalake Allah ingkang maha sae, maha tresna. Ning merga agama pranyata malah ngewan-ngewanake wong sing duwe agama liya, ngasorake wong sing duwe agama liya, tumindak murang adil wong sing agamane beda. Mbuh kuwi ana ing pasrawungan, mbuh kuwi ana ing pepanggihan-pepanggihan, mbuh kuwi ana ing jabatan-jabatan struktural lan sapanunggalane. Merga beda agama lajeng tiyang boten menghargai setunggalan setunggalipun. Nah menika tantangan ing negari kita Indonesia. Kula panjenengan sami ingkang ngraso agami sing sadar, sing normal, monggo agami menika nggih padha karo perbedaan sing lumrah, padha karo beda wajah, beda warna kulit, beda omah, beda asal tempat tinggal lan sapanunggalane. Ora ana sing padha. Nek awake dhewe le bisa rukun kuwi merga padha angel. Wong sak omah wis sok-sok ya ora rukun nek arep soal padha omahe. Padha wong tuane menika ya sok urung rukun. Mila nek gegeki padha apa ora, beda apa ora padha. Nah menika angel anggenipun bangun karukunan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis.
konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 21 ayat 12 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, kowe bakal dicekel lan dikuyo-kuyo, digelandang menyang sinagoga lan pakunjaran, dilarak menyang ngarsaning nata lan narapraja karana asmaku. Nanging tumraping kowe ya iku dalane bisamu aweh paseksen. Eling-elingen temenan iki, aja ngrancang kepriye anggonmu arep mbelani prakaramu, awit aku dhewe sing bakal paring tembung sarta kawicaksanan, nganti mungsuh-mungsuhmu kabeh ora ana sing bakal kacunggah nglawan utawa mbantah. Kowe bakal diladekake dening wong tuamu lan sanak sadulurmu sarta mitra pitepunganmu, lan ana sing bakal kaukum pati. Kowe bakal disengiti saben wong, nanging saeler wae rambutmu ora bakal ana sing bodol, lan yen kowe teguh ya bakal tetep rahayu. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus ngersakake para murid dalem tetep teguh anggenipun pitados ing panjenengane lan nderek panjenengane, sing sapa teguh bakale rahayu. Ananging tantanganipun pancen luar biasa. Jenenge tiyang awake dhewe yen anggene mbangun pasrawungan menika tintrim ora rukun, siji kalian sijine dadi mungsuh, menika tentu medeni lan ora kepenak, ora nyaman. Ananging kasunyatanipun nggih kados mekaten, kadangkala wonten ing papan-papan tertentu merga beda keyakinan, beda sing dirasuk babakan keyakinan, agama, iman, anggenipun srawung ora bisa orisinil, ora bisa biasa. Merga kae Katolik, kae Kristen, kae Islam, kae Hindu, kae Buddha, kados-kados le srawung kuwi ana pembatas, ora bisa los. Menika kedah kula panjenengan sadari wonten ing negari kita Indonesia. Pancen mbok menawi wonten kelompok-kelompok tertentu ingkang migunakake agama kanggo agawe ora rukun, agawe cerah sulaya setunggalan setunggalipun. Mila kados pundi kula panjenengan kerasuk agama. Agama menika lak ageman. Ageman menika ya contone klambi. Klambi menika lak benten kalian awake dhewe, badane lan manungsane awake dhewe. Nek klambine sing dienggo apik, marai awake dhewe tambah bagus, tambah necis, tambah ayu. Ning mbok nggo klambi apik ning le ngenggo sak kepenake, le ngenggo tanpa dikumbah, kluwuk, akeh kotorane, ya tetep ora marai bagus, ora marai ayu. Menika rasukan. Dadi yen beda rasukane ya jane kan ora masalah. Wong awake dhewe sak omah we rasukane beda. Sing penting lak manungsane.
Rasukane aja ngasih dadi pepalang. Kae rasukane beda, klambine beda terus ora iso rukun, ora iso berdamai, ora iso mbangun persaudaraan. Kan janipun aneh. Mila kula panjenengan sami kaajak jejering murid dalem Gusti kados pundi setya ing tantangan menapa kemawon langkung-langkung yen kula panjenengan jejering umat Katolik sok-sok ngalami dibuli, ngalami disingkirake, ngalami dikuyo-kuyo. Monggo keyakinan bilih yen awake dhewe panggah teguh bakale rahayu. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.